Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ma ja'a fi tahzibil Qur'an utawi iki kunarake sesuatu ja'a kang teko apa sesuatu mau fi tahzibil Qur'an ing dalem ndadekake wiridan Al-Qur'an. Dadi nerangno gawe wiridan Al-Qur'an. Dadi Qur'an apik-apike wiridan niku maca Qur'an. Ngoten. Apik-apike ngibadahi Kanjeng umat Kanjeng Nabi kuwi maca Qur'an. Baca sunah ya. Seperti sing diterang di fikih-fikih mungkin wiridan Qur'an niku diantarane mungkin ya ono sing maca surat Yasin tiap hari, surat Waqiah, surat Mulk, Tabarok, surat Dukhon, surat Ar-Rahman, surat Ikhlas lan liya-liyane. Niku pun diterangno teng hadis-hadis Kanjeng Nabi, sebagian surat-surat niku dienggo wiridan tiap hari. Bagi mereka bagi awak-awak dhewe iki sing duwe wektu longgar, wektu sehat, digunakno kanggo sarana nyedhek ring Allah, sarana ngibadah ngawula ring Allah. Dadi dienggo wiridan. Bagi mereka yang hafid mungkin ya wiridane mungkin ya maca Quran juz-juzan, mungkin sedina ana sing 3 juz, ana sing 5 juz utawa luwih akeh tergantung kepribadiane lan kekuatane dhewe-dhewe. Hadatsani Yahya an Malik an Dawud bin Husain anil A'raj an Abdurrahman bin Abdul Qari'i anna Umar bin Khattab qala satamni Sayyidina Umar bin Khattab qala iku wis ngendika sapa Sayyidina Umar ngendikane man utawi sapane wong iku fatahu pot ing man. Pot iku basa wetan basa pot iku ketinggalan. Maksudnya iku kelalen ya iso, maksudnya ketinggalan lah. Ketinggalan apa hizbuhu apa wiridane man minal laili saking bengi. Faqara'ahu mongko maca sapa man hu ing hizbuhu mau hizib hina tazulu samsu ing dalem nalikane lingsir srengenge ila salatid dhuhri tumeka maring salat zuhur. Fa innahu mongko satemene hizbu mau lam yahudu iku ora pot ora ketinggalan ing man au kanahu utawa kaya satemene man adrokahu iku nusuli sapa man ing hizbu mau. Iki Sayyidina Umar bin Khattab iku ngendika. Dadi ngendikane sapa wonge nek biasane wis duwe wiridan bengi maksudnya minal lail faqara. Ndelalah kok pas bengi kuwi mungkin keselen, pas bengi kuwi mungkin kelalen, keturon pamane. Iki anjurane Sayyidina Umar bin Khattab niku dikon maos malih, dikon ngondoni ibarate. Asline yo ora wajib. Cuma wong nek kadung seneng wiridan kadang yo ninggal ora kepenak atine. Iki sarane Sayyidina Umar dadi dikon ngondoni, ring ngondoni wektune hina tajulu samsu ila salatid dhuhri. Mulai dari lingsire srengenge, maksudnya metune srengenge kuwi tumeka maring salat zuhur, kuring ring ngondoni. Dipamane bengi pamane biasane maca surat Yasin delalah subuh ibu persibu keselen keturon. Iki lho diwaca mungkin bar subuh ya iso, mungkin pas waktu duha ya iso, utawa nyedeki zuhur ya iso karo ngenteni salat zuhur. Lah sapa wonge kok gelem ngono, maksudnya gelem ngondoni lam yabudu au kanahu adrokahu. Wong mau iku dicap utawa ditulis ibarate ya dinganuna. Ibarate wong bayaran niku tetep dibayar, ora kaetung bolos. Berarti wong kantoran utawa wong kerja pabrik tetep dihitung
ganjarane padha. Pokoknya kok dihitung ganjaran utawa bayaran iku padha. Ora diitung bolos ngono. Ku nek gelem ngondoni. Wong zaman biyen iku wonge sregep-sregep ya ibadah sunah wae dikondoni. Nah, zaman saiki sing wajib-wajib wae kadang ditinggal. Perubahan zaman. Sregepe iku ora babagan ngene iki. Sregepe iku saiki sing rame yo ngontan iku. Ngene napati diopeni mergo wis ora usum apa piye. Tapi yo muga-muga wae diparingi gampang karo Gusti Allah iso nderek sithik-sithik nganti walaupun ora ketang alap tabarukan tau krungu sapa-sapa reti besok tuane iku iso nglakoni. Wis tuwa munggar nganggur wis dicukupi anak ngene iki dilakoni. Rituane iso-iso husnul khotimah. Apik pungkasane walaupun mungkin nom-nom yang iki mungkin seabot dilakoni. Sepenting tau krungu lah. Sungguh sang. Di wiridan sing apik kuwi wiridan Al-Qur'an dienggo wiridan. Berdah contohnya hadis-hadis ini termasuk mau surat-suratan sing tak sebutke. Kadang yo ora Quran, ana sing hizib, ana sing toreko, ana sing tahlil lan liya-liyane utawa sholawat ya iso. Cuma teng mriki sing dibahas niku Al-Qur'an. Apik-apik wiridan Qur'an karo tadabbur kuwabe asline iso nggo nyedhek ring Gusti Allah. Asline saged nggo eling ring Gusti Allah tapi apik-apik ngibadahe umat Kanjeng Nabi niku Al-Qur'an. Bagian dalil ngoten. Kadang ana wong sing rapati iso maca Qur'an kadang mergo wis tuwa omane. Wis zaman biyen nom-nomane ora sempat belajar. Biasane niki ulama-ulama kadang ono sing mai selawatan yo ono sing mai jese apa sing ketoke gampang-gampang. Yo ono sing diwehi bismillah tok yo ono sing diwehi Fatihah tok yo ono. Ulama-ulama kare ndelok sing diulang. Mergo sing diulang mungkin kadang bodho, wis kadung tuwa. Maca mripate ya wis rapati roh pamane. Belajar nah keto wis ketul akale. Dadine dhewe sing murah-murah sing mudah-mudah. Kanggo awake dhewe sing nom-noman ngene iki yo iso Quran yo, hizib yo, awat yo sithik-sithik diicipi kabeh. Itu saja sudah malam jam 10 lebih. Al-Fatihah.